warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh ingkang bagya mulya, wonten kasempatan menika kawula badhe sekedhik caos wedaan babagan kasarasan. Kasarasan nggih menika kawontenan sejahtera saking tiyang saupakara jasmani krasa rohani. Kasarasan ugi ngrupikaken anugerah saking Allah Subhanahu wa taala kersanipun kita sedaya saged nglampahi kegiatan. Kita sedaya ugi kedah saged ngreksa kasarasan salira kita piyambak-piyambak sadereng telat. Amargi wonten pepatah ingkang ngendikaken menawi mencegah langkung sae tinimbang ngobati, menawi kasarasan kita sedaya tetep kareksa. Mila kita sedaya saged numindakaken aktivitas sadinten-dinten kanthi lancar amargi teng lebet salira ingkang waluya wonten jiwa ingkang kiyat ugi. Dadosipun kita sedaya saged njajar prestasi langkung kathah milih kagem masa ngajeng bangsa kita sedaya amargi bangsa ingkang kiyat yaiku bangsa ingkang sehat. Menawi rakyat sehat, mila setunggal bangsa badhe dados sehat ugi kiyat. Maka mekatena sawalikipun rakyat ingkang kathah sesakitan, mila bangsa badhe dados lemah. Sagung para rawuh ingkang kinurmatan, menggah ing mapinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun tumindakaken kagem njaga kasarasan, salah satunggalipun inggih menika olahraga. Olahraga ngrupikaken perkawis paling gampil kagem dipun tumindakaken kersanipun salira tetap sehat. Tuladhanipun kados senam utawi nitih sepeda. Olahraga ngirangi resiko kenging sesakit jantung, stroke, ugi diabetes. Kajawi olahraga, kita sedaya ugi kedah ngasringaken pola dahar sehat. Nggih menika kalian upakara dahar-daharan ingkang bergizi seimbang, kandung serat, ugi zat-zat ingkang dibetahaken dening badan. Kados karbohidrat, vitamin, protein, mineral, ugi sekedhik lemak boten jenuh. Utawi langkung saenipun kawastanan kalian pat sehat emas sempurna, kalian masringaken pola dahar sehat badan badhe waras, nyegah kaleman, ugi tebih saking penyakit. Ingkang kaping 3 nggih menika ngaso, kathah saking kita ingkang langkung migatosaken penyambut damenalipun saking wonten ngasoripun. Dadosipun salira kraos lemes ugi kesel. Mila saking punika saribet punapa padamelan kita sedaya sepetaken kagem kendel. Dados pelajar, kita sedaya saged ngugenanipun kalian perkawis-perkawis kalian membentuk pola sugeng ingkang disiplin. Kados kalian ngreksa pola sare ingkang cekap udakawis 6 dumugi 8 jam. Siram ugi sarapan ingkang boten lumangkung sadereng sekolah kersanipun boten kraos ngantuk wonten kelas. Ugi kala ngaso utawi istirahat jajan daharan ingkang resik ugi sehat. Anjuran menika ugi saged diterapaken dening sedaya tiyang. Para rawuh ingkang sinuba ing pakurmatan, menggah saking mapinten-pinten perkawis ingkang kadah dipun tebihi kersanipun badan sehat. Nggih menika nebihi rokok, ugi unjukan keras utawa alkohol. Satiyang ingkang ngeses utawa ngerokok saged kenging sakit paru-paru, jantung, kanker, ugi tunggalipun. Sawentara punika priyantun ingkang unjukan keras utawi alkohol badhe wuru keresahanipun sistem saraf, sistem kekebalan badan, malah saged ugi kenging sakit jantung. Satiyang ingkang sampun nyobi kagem ngeses ugi unjuk-unjukan keras badhe rumaos ketagihan. Menawi ngrumantosi ketagihan, priyantun kasebat badhe bergantung kalian ses-presa unjukan keras kala masa sugengipun. Mekanten ugi kalian narkoba kalian dampak negatif majeng kasasaran ingkang umum. Mila ampun pisan-pisan kita sedaya nyobi berkawis
kasebat amargi sampun kathah korban-korban ingkang kamriksa dening kita sedaya akibat pinginan barang haram kasebut. Penutup mekatena pidato ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi saged nggina kagem kita sedaya, ugi mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ngreksa kasarasan kita sedaya. Nyuwun pangapunten menawi wonten kelintu tembung amargi kawula manungsa ingkang boten luput saking kalepatan. Inggil mirenganipun kawula aturaken sembah nyuwun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.